Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yai. Beres-beres. Piye kabare ngok? Alhamdulillah, saya nih Pak Yai. Alhamdulillah, tabarakallah, masyaallah. Eneng apa iki kok dengeren? Nggih niki anu Pak, badhe sharing-sharing. Sharing apa iki? Nggih sharing ilmu ngoten lho. Oke, nek gur sharing ilmu, aku siap, gas. Kapanpun kamu butuh, tak angkati. Nggih Pak. Tapi nek sharing duit sepurane. Kene iki kahanane ya lagi nang isor awor cacing. Boten Pak. Boten. Iki mung sharing ilmu mawon. Sharing mawon Nggih. nggih. Lah kok wajahmu guyang-guyu sumringah iki ora poso kowe kok. Boten Pak. Loh, lah dalah rak tenan, astagfirullahaladzim. Lah kok iso ora poso? Kowe lagi haid. Boten Pak, lenang pun Pak. Lah ora poso, biyen-biyen men kowe iki. Lah pripun Pak? Lah wingi kula niku kegelan kalih Kang Kardiman niku. Kardiman bakul some kuwi. Nggih. Sing ketika wis gaweane mokel kuwi. Nggih. Nyelongi pelem barang niku yo Kardiman Pak. Ceritane piye kegelan piye? Ceritane kula niku kan poso, ditawani some. Oh, nggih ingi sing aku weruh kae. Lah niku dhek ngerayu nek iki somene varian anyar. Lah kula kan kepencet, Pak. Aku pencet. Isine walang. Walang kekek. Nah, niku kan senenganku nek walang iki gurih lho, Pak. Tak Terus tuku arep tak nggo mokel. Lah ternyata tak pangan kuwi isine walang sangit, Pak. Makanya aku gelo, Pak. Astagfirullahaladzim. Allah itu maha adil ya. Nggih. Lah niku terus dosa napa mboten Pak kula niku? Lho jenenge mokel ki ya dosa. Astagfirullahaladzim. Wah, iki arep Pak tok, tapi aku ra duwe duit. Janane aku pengen kaya kanca-kancaku, duwe klambi anyar. Piye ya carane? Oh, tambah saiki malah mutung hari ini enggak berpuasa. Enggak puasa, Pak. Ya aja ngono to, Ngok. Soale poso kuwi hukume wajib. Nggih. Dirungokke. Nggih, Pak. Man soma Ramadhana imanan wahtisaban Amin. ghufrallahu mata kodama midampi. Amin. Lah kok diamin iki piye ta? Lah, kula niku anggere krungu basa Arab pene gur ngamini ya, Pak. Artinya, Nggih. barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan karena keimanan dan mengharapkan pahala, Nggih. maka Makan akan diampuni semua dosa-dosanya di tahun yang lalu. berarti dosa-dosane sing tahun kepungkur di apura ngoten. Resik, Nol. clean. Clean. Bersih. Nek sing Poso. poso, nek sing mokel, Lah, nggih benjing kula tak poso, Pak. Nek kene bolong benjing kula sarutane mawon. nah ngono kuwi lho maksudku. Tujuanku sing dijenengi sharing kuwi mung ngene iki. Nggih. Makane sok-sok dolan rene berbaur karo aku, ngumpul karo aku. Dadi jalan hidupmu ingin iso jejeg lurus kaya penggaris kae lho, ora mung belak-belok ngiwonengen ngono kuwi. Lah aku kumpul karo Kardiman. Makane kumpul karo aku, coba karo Kardiman. Pak, mungkin nek kumpul jenengan niku efek sampinge niku lho. Apa? Lah, mungkin kula ketulanan melarat, Pak. Yo nek sing jenenge melarat kuwi wis pasti. Tak akoni. Nggih. Tapi kan aku ora entuk donya ora apa-apa, sing penting kan akhirat iki kecekel ngono to kok. Melarat sik nang donya ora apa-apa. Sesuk nang akhirate aku iso Angsal surga Firdaus ngoten, Pak. pokoknya berkah lah. Wah, lah nek ngoten niku kurang sae no, Pak. Aku iso kurang sae.
sing digolek niku to, Pak. Donyane yo kecekel, akhirate yo etuk kecekel ngoten. Dadi imbang, balance, Berarti lur-lurune kecandak ngono ya. kecanda. Donyane entuk, Nggih. akhirate yo entuk. Lah niku lho Masya digolek. Allah. Aku jane yo pengen kok Nggih. iso duwe urip sing ngono kuwi. Sesuk aku nak wis sugih to kok. Aku pengen urip sederhana wae kok. Nggih. Nganggone kaos oblong, sarungan, nganggo sendal swallow. Nggih. Swallow sing jepit kuwi, ora usah nganggo jam tangan. Simpel ngoten nggih. Simpel, damai. Nggih. Terus karo wong-wong ki ramah, seneng sedekah, amal jariah ngono kuwi lho. Terus angger malam Jumat ngono ya. Nyumbang-nyumbang kuwi sing bapak-bapak pengajian RT, Nggih. ibu-ibu yasinan ngono iki tak sumbangi. Karpet-karpet, kloso-kloso tinggo pengajian. Ngono iki wis. Oh, sadu banget ya kok. Ya, jenengan sesuk mboten terselamatkan nggih, Pak nggih. Apa aku neng ngone ustate wae yo? Sapa reti etuk karomah, terus etuk hidayah. Oke. Anu gandeng niki sampun sauntawi sedal kok tak nyuwun pamit. Pamit, Nggih. arep ngopo? Kula tak nutuke maceletan kali yo, Pak. Nggih, Pak nggih. Ya, hati. Nggih. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengarin dolan nang nggon aku ning ngopo? Arep ngaji. Mboten, Pak. Ngajine leren dhisik. Ngaji kok anggo leren, nek iso ki ngaji terus non stop. Pahalane saya oke, apalagi di bulan Ramadan ini. Membaca satu huruf di Al-Qur'an dapat pahala 10 kali. Wow. Bayang nokin. Nah, kalau kita bersedekah di bulan Ramadan, pahalanya 70 kali lipat. Dan masih banyak lagi. Makanya disregepi Di. ngaji. Kirene arep ngaji apa arep dolan? Ngeten, Pak. To the point wae. Yo, piye? To the point piye? Kan niki arep bakdo nggih. Dilengkas bakdo lebaran. Terus Kula kan pengen klambi bakdo sing anyar. pengen klambi anyar. Ya, terus Tapi kula mboten duwe duit. Kok menawa sampean duwe baju-baju second tak lungsure, Pak. ora ono ya kin klambi-klambi second. Jangankan klambi kin isen-isen meja sesuk dienggo isi lodong ra iso ngisi aku ya. Padahal lho sesuk wong-wong iki do mara rene akeh banget tamu-tamu undangan kuwi. Dadi niki mboten enten klambi-klambi second tenan iki, Pak. Ora eneng kin. Wah, cocok. Malah cocok piye ta? Nah kan sampean butuh. Kula nggih butuh to, Pak. Heeh. Kita kerjasama. Bisnis. Terus piye prosesnya bisnisnya piye iki? Sampean duwe barang-barang lawas apa ora? Sing wis ra dienggo ngono lho, Pak. Barang-barang lawas. Oh, iya no. Arit. Lawas banget iki wis ra tak nggo. Ya mboten arit, Pak. Sing liyane ya sing uang jarang duwe ngono lho, Pak. Kan arit akeh sing duwe. Oh, ngono. Nah, iki jarang sing duwe iki, Kin. Iki jenenge semprong. Ya aja iki, Pak. Sing eneng bau-bau setrum. Enten mboten, Pak? Setrum. Oh, ono, sik, tak jikoke. Chan. Hawane adem, udan. Chan, pas cocoke nggo nganggur ngene iki.
Jare Pak Yai kae wulan Ramadan ngene iki berbuat apa-apa ganjarane akeh. Termasuk turu. Turu ki oleh pahala. Apa neh poso. Lah, pahalane akeh. Apa neh kerja. Wih, jan pahalane ra umum. Nek supayane yen berlipat gandae piye ya? Turu pas poso, pas wayahe kerja. Lah kuwi triple pahalane. Yes. Turu. Aduh. Masuk lagi. Barang antik jarang sing duwe. Peninggalane Mbah Buyutku wis ora dienggo. Iki ngurip kene jek nganggo puteran ram, Pak. Puntiran to? Heeh. Isih no, lho. Si puntiran. Lah iki nganggo baterai apa nganggo kabel? Nggo baterai iki. Masuk iki, Pak. Terus piye? Bisnisnya piye? Mengke to, Pak. Iki tak dole. Lah apa payu gur kaya ngene? Muga-muga payu, Pak. Tak usahake. Lah kira-kira sampean njaluk rega pira, Pak? Sepenting iso dadi duit, iso payu ngono. Iso dienggo sanggup beda ya, Rak. Nggih pun, Pak. Barange kula beto riyin. Hanya Mengke nek wis kedol payu, duwite tak gorene neh ya, Pak. oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Wah, iki wong sing seneng barang antik neng desa iki tiada lain dan tiada bukan ya mung siji, Pak De Pengok. Kene iki bisnis magic. Lanwon. Monggo. Weh, kowe to Le? Piye neng apa?